Aja sujono, Nduk. Nggih. Monggo. Kur wae rasa saut-sautan. Yo. Dua kali, Nduk. Nggih. Monggo omake sing seru ta. Yo. Yo. Ngelmu iku kelakone kanthi laku laka Satya Bhutya pangagasing durang Kunduk sing tansah mituhu ana dawuh mapa yung sampeyan nimbali anakmu aku ayo tak kani ngunjukake rasa syukur ana ngersani Gusti kang nyipta jagat dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman satemah bisa tetunggalan mapan ana lapangan Yayasan Siti Munawaroh Al Asmuni RT 3 RW 1 Dukuh Mbala Kulon Desa Mbala Kecamatan Wonosegoro Kabupaten Boyolali. Nggih. Sadurunge aku matur sing akeh-akeh, kula nyuwun dhateng para pamriksa tepuk tangan untuk PT Bala Sewu Berdikari. Alhamdulillah yung dene awake dhewe bisa nderek ya kuwi pengetan sewindu PT Bala Sewu Berdikari. Nduk. Mulane biyung iki mau nembang pocong sing surasane ngelmu iku kelakone kanthi laku. Lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangakesing durangkara. Kuwi mengko karep ngelmu iku kelakone kanthi laku yang berarti ilmu itu bisa dikuasai didapatkan melalui proses dan tindakan yang nyata utawa dipraktekne. Ora beda panjenenganing Bapak Suntara selaku Direktur Utama PT Bala Sewu Berdikari. Wiwit
ya kuwi sekolah dasar paribasane nganti panjenenganing iso wujud PT Bala Sewu Berdikari kuwi ya didasari sarana ngelmu sing manfaat tur dasare lakune ya ora dientengke. Ngono ya Yung. Terus lekase lawan kas yang berarti diawali dengan kemauan atau niat yang kuat tegese kas nyantosani. Ya kuwi kemauan keras tersebut akan membuat diri kita menjadi tangguh dan kuat. Panjenenganing Bapak Suntara duwe karep ngedeke PT Bala Sewu Berdikari tanpa nganggo ngabari sapa-sapa. Tuwuh saka prentuling pribadi panjenenganing Bapak Suntara. Sebabe Pak Suntara ki piyai sing ora seneng umuk, sing ora seneng pamer, ning berkarya secara nyata. Mula kabeh para warga, ora mung warga wae, kelebu kulawargane panjenenganing Bapak Suntara ya kaget tinemune wis meh utawa wis ndungkap wolung windu PT Bala Sewu Berdikari. Nggih. Kuwi didasari saka kemauan yang kuat beliau panjenenganing Bapak Suntara. Aku nggawe PT ora mung mligi golek duit nanging aku uga kepengin ngibadah karben uripku bermanfaat kanggo masyarakat. Ngono ya Yung. Nggih. Mula banjur setya budya pangakesing durangkara. Budi pekerti luhur dan ketulusan hati adalah senjata untuk menaklukkan sifat jahat dan angkara murka. Aku percaya kok Nduk, PT Bala Sewu Berdikari kuwi nalika ngadeg mesti akeh sing padha nyumbari. Apa bakale kuat? Apa awet pirang taun? Coba ayo didelok wae. Nggih. Merga gegayuhan luhur kuwi akeh sambe kalane akeh cobane. Ning gandeng panjenenganing Bapak Suntara sinengkuyung garwa lan putra. Kabeh padha sayek-sayeka kapti ikhlas mendarmakan diri kepada masyarakat melalui PT Bala Sewu Berdikari nganti 8 tahun bisa ngadeg jejeg lan uga bermanfaat marang kabeh para masyarakat. Trenyuh Nduk. Panjenenganing Bapak Suntara mewakafkan tanah makom, Nduk. Oh ngono nggih. Mula sepisan malih kula nyuwun tepuk tangan kagem PT Bala Sewu Berdikari Bapak Ibu. Nggih. Muga-muga usia utawa sing kaping sewindu kuwi bisa saya kuat, bisa saya kukuh bakuh adeking PT Bala Sewu Berdikari. Nggih. Aku percaya kok nggih. Pak Suntara ki piyai sing lomo. Pak Suntara ki piyai sing sugih, ya sugih bondo, ya sugih rasa. Ngono ya nggih. Nek mung sugih bondo ora sugih rasa kuwi kenikmatan utawa kamulyan utawa kesugihane kuwi dirasake dhewe, aja nganti tangga kiwa tengen melu ngrasake. Merga iman. Ngono ya Mak nggih. Nek panjenenganing Bapak Suntara ora. Pak Suntara ki piyaine Blaka Suta kok Nduk. Panjenengane seneng dana rasa. Aku percaya ngger, lamun ta oleh dana rasa kuwi lillahi taala, ora lokak malah kebak, ora wutah bakale malah wutuh. Wong sedekah kuwi ora lempoh ning saya bakoh. Amin. Muga Nduk, sabubare wayangan PT Bala Sewu Berdikari terus melejit sing dadi prestasine panjenenganing Bapak Suntara sak kulawarga. Pinaringana panjang yuswa ingkang bermanfaat, rejeki lumintu ingkang barokah, ingkang bisa manfaat marang kabeh para masyarakat lan uga sabubare wayangan warga sing kepareng lenggah ana ing Dukuh Bala sakiwa tengene pinaringana seger waras sugenge gampang oleh golek pangupa jiwa ya ngger. Amin ya rabbal alamin. Duh rumangsa bombong ngger. Pak Suntara ki dawuh karo aku ki wis setahun yang lalu. Oh ngono, 1 tahun yang lalu panjenengane dawuh supaya awake dhewe nglimbuk nyangik ana papan kene. Nggih, alhamdulillah. Ketua panitia panjenenganing Bapak Ismadi utawa Pak Kades, koordinator acara Bapak Hudiman, kuwi Pak Bayan. Wah, jan Pak Bayan ki sregepe aku jan ora umum ngetokke tanggung jawabe. Nggih. Tergamelan tekan kene dipoto laporan karo aku, Mbak Cangik terke pun dugi. Amin. Iki kanca pengrawit wis dahar dipoto, Mbak Cangik niki kanca krawitan pun dahar. Nggih. Iki karo Pak Bayan mau isih ditari meneh lho. Ngene iki lho.
Seniman ki nek mulya ya ngene iki. Aku bola-bali matur, seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Nggih. Nek bengi iki mulya tenan. Ngono lagi lenggah ana pondokan para kadang pengrawit wis dicawisi unjukan daran ander ya ta. Tur dasare prasmanan jupuk dhewe. Nggih. Kuwi jek ditari ngunjuke napa, kopi napa jeruk napa teh napa jahe. Nggih. Kanca krawitan ya ditari rokoke napa. Lho kuwi. Kuwi nek dong mulya ya ngono kuwi. Ibu-ibu ya ngono. Mengke tengah dalu dahare napa, Bu? Nggih. Monggo ibu-ibu sinden karo pengrawit iki senengane iki mung gampang kok. Nek bengi iki sing didari mung ndok ceplok ya ta, sego karo sambel bawang. Wis kuwi senengane. Nggih. Ah wis ngono ke wis iso ngancani melek sewengi. Nggih. Kuwi nek dong mulya ya ngono. Kuwi nek dong rekoso ya wis. Sewengi iki mung banyu putih wae. Nggih. Ning kabeh iki ana suka dukane ora beda madeking PT Bala Sewu Berdikari. Kowe yen ndelok Pak Suntara aja tok delok saiki. Ning nalika rekasane mbiyen kepiye nggone kepengin merubah nasib disangkani teteken-tekun bakal tekan sing dadi sediane. Ngono ya yo nggih. Mula nduk ayo dan iki awake dhewe pareng sowan rene. Alam-alaman lek-lekan sawetara ingkang tinimbalan ora mung aku karo kowe. Klebu nimbali kadang bintang tamu. Sapa? Mas Sumar Bagyo, Mas Gareng Semarang. Mas Gareng Semarang nggih. Yo, diantar pinarak ana kiwa kotak dipethuk aja dipleroki. Monggo tak derekke. Iku budaya yo Komo kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran ya sing eling Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Wah, rumangsa bombong kaworan bingah dalu menika Mas Gareng. Kados pundi? Kula kalian panjenengan nampi pakurmatan ingkang tanpa pepindhan saking pindhanipun Bapak Suntara. Nggih. Nderek mengeti PT Bala Sewu Berdikari ingkang sampun sewindu. Lho, hebat ta? Luar biasa sewindu mawon. Perayaane kaya ngeten iki ganep 10 tahun terus pripun iki? Ya mestine saya nengenke rasa syukur malih no Mas Gareng. Nggih, rasa syukur tontonane ya luwih gedhen. Amin. Amin. Mbok menawa ki sok ben wayangan meneh 10 tahun wayangan meneh dalange kowe terus garenge 5. Oh, garenge 5. 5 jejer. Oh iya. Nambah. Aku neng kene mau ya aku ya permisi karo sing duwe gone. Lah pripun? Lah kene iki boyo lali kene iki ya wis ana garenge. Sakniki gareng niku pirang-pirang paribasane ngogrok-ogrok ngisor kalen niku metu garenge. Iku sik to, sik. Kowe
Kowe ya kebangetan to. Pripun ta? Golek gareng ngogrok-ogrok ngisor kalen yo. Padake tikus perok kowe. Ya mergo saiki kene akeh gareng. Aja to anu gareng pelawak mau dalang dadi garenge saiki eneng. Nggih. Anggara kuwi lho saiki jangan gareng kuwi. Nggih. Tetep etikanya saya Nggih. Dodok-dodok anakku lanang widodo, wong kene iki ya wilayahe widodo. Leres. Sepindah ngaturaken wilujeng dumateng PT Ber apa kuwi? Bolo Sewu Berdikari. Iki aku ya gumun iki. Pripun? Niki mbok menawa piyayi kene ya akeh sing pirsa. Bolo Sewu kuwi gaman aji-aji sing ampuh. Nggih. Kuwi aji-ajine Puntadewa. Puntadewa ya ana, Kresna ya isa. Kresna ya isa niku. Nggih. Wah niku pusaka sing paling ampuh mula nggih niki leres naminipun PT Bolo Sewu nu ampuhe PT. Niku duwe karep sebabe napa Bolo Sewu kok duwe aji sing ampuh tegese aji-aji sing ampuh niku kerukunan. Karo melih niki panjenengane Pak Suntoro sebagai dirut itu bisa dilihat karakternya berarti beliau itu tidak egois. Leres. Karena tidak egois apa? Keberhasilan PT ini bukan saja karena beliau tapi juga karena kru dan karyawannya. Mila leres Mas Gareng. Pirani Bapak Suntoro mengucapkan terima kasih untuk karyawan yang telah membantu gitu. Nganti madeking PT Bolo Sewu Berdikari sewindu niki. Sewindu niku 8. 8 artinya napa Mas Gareng? PT ini bergerak dalam bidang konstruksi nggih Pak nggih. Nggih. Nah ini 8 dengan landasan Pancasila. Nggih. Atau tulisan 8 kae. Nggih. Sejatine kae garis yang berkesinambungan mulo tak pujekke PT Bolo Sewu Berdikari rezekinya bersambung terus. Amin. Niki. Ya direwangi melek mesti mandi dongane. Tur niki nuwun sewu yen PT niki jelas PT nggih ini lah ulang tahunnya PT. Nggih. Niku umure tambah. Nggih. Ning beda yen sing ulang tahun niku menungso. Barang utawa hal yang hidup Atau bernyawa niku umure sudah karena yang bernyawa itu punya takdir jatuhnya ke hari akhirnya masing-masing. Mula gandeng PT niku umure tambah, aja nganti nyuda sing dadi semangate para warga PT Bolo Sewu Berdikari kudu saya tambah nyengkuyung utawa kudu tambah semangat nggone bekerja kanggo manfaate wong akeh Mas Gareng. Aku golek alamat kene mau bingung. Kula ki keblasuk ki mbok ping loro enek kira-kira anu dalan kok wah jan elok tenan. Lha kowe iki pimpinan kowe geblasuk saya anak buah. Ya merga anu sowan rene iki lagi pisan ning kene iki daerah mriki Mas. Iki kan Mas, iki tembung ya, tembung. Tembung pripun? Mula tulisane iki yen Indonesia macane bolo. Nggih. Ning aku tuh lho iki Jawa dhewe dadine bolo. Nggih, malah sok nek sing dimantepke dadi mbolo. Bolo. Wah, aku wis magita-gita lumaksana saka omah lewat ya jalan sing wis halus tol. Nggih. Metune iki pintu Joko. Pintu Joko ki Kalah pintu tol sing ning kutha entuk 7 ki lho. kok kutha itu Salatiga kok itu 7. Ayo Salatiga ki entuk 7. Kok iso pintu tol? Pintu tol Joko. Sik to, kok sik kok aku pikiran kok malah Sing cedhak terminal Joko ki lho. Tingkir. Halah kowe ora tau nonton ketoprak kok. Lah piye to? Tingkir iki biyen Joko ora tau, Bapak Tingkir ora tau. Lah wong kuwi jenenge aja dipedhot Joko Tingkir kok iso. Kamu aku ki ning kene ya duwe sedulur dalan lho. Apa iya? Loh, Mas Surya Dadari, Cahyo Dadari kuwi. Oh Mas Suryanto. Heeh. Nggih. Kuwi omahe alas laut to. Wana segara. Lah ya wana ki apa? Alas. Lah segara ki apa? Laut. Lah ya wana segara ki alas laut. Neng map ya golek ana ora enek kok. Jalan alas laut ngono kuwi ora enek kok. Ya tetep ana segara. Wah aku teko ngene, Mas, niki desa sedulur pundi? Kok iso sedulur iki lho. Bolo. Lah ya Bolo ki sedulur. Alah mbuh, aku malah judeg dhewe. Kowe ben pancen tak gawe mudak tensimu.
Urung mesti nek bolo ki sedulur. Pandu karo Agil ki bolo ya dudu sedulur. Lah ki cah loro ya kira-kira perkara wedokan. Saiki aku tak tekon gandeng sampean wis tekan Bolo Sewu, artine apa Bolo Sewu tumrap Mas Gareng? Ya. Niki sesuai kali keperluane. Oke. Niki Per suku kata apa per huruf? lho wong pinter per huruf to, Mas. Oh, per huruf. Heeh. Bolo Sewu. Heeh. B. Iki dikaitkan dengan keperluan ya. Heeh. B Nggih. berumur 8 tahun PT Bolo Bolo Sewu. Sewu berdikari malam hari ini. Nggih, niku B. Terus O. Orang nomor 1 di sini Bapak Suntoro dalam hal ini Dirut Nggih. mengadakan syukuran dengan menggelar wayang kulit. Terus L. L lebih dari 1000 dalang tapi yang dipilih Ki Bayu Aji. Terus terakhir O. Oleh Pak Suntoro juga diundang Gareng dari Semarang. Waduh. Dadah. Dan oh ya mesok ketut ae. Pirang-pirang dino mbok limpeke kok. Katane ya ketemu nang kene lho. Oh, ketemu ya sinemoke Pak Suntoro ki. Iya. Lah wong piye? Lah Pak Suntoro niku Mas Gareng. Nggih. Saben-saben kula niku nderek bapak nalika semanten nek bapak ngasta kula nderek Pak Suntoro niku mesti mirsani nang ngendi wae mesti diluru. Nggih. Ora mung nalika bapak ngasta mbok kula sing nyangik ya dipirsani mula Pak Suntoro paling dawuh anu kapan-kapan Mbak Cange tetep tak boyong neng Bolo. Alhamdulillah niki wis kelakon Mas Gareng alhamdulillah. Kali kula ki ajeng matur kula perayaane ulang tahun putu kula nunut bengi niki kok. Lah kok iso nunut bengi iki? Ulang tahunnya 17 wingi. Dadi perayaane tak nunutke 18. Wah. Dadi putu sampean iki ya melu perayaan ulang tahun. Oh iya lho. Wah ya disumet no putune. Anu putune. Nyumet lilin. Oh putu subuh. Lah ya iki nyumet lilin ya tiup lilin wah alhamdulillah. Tiup lilin. Ya muga-muga ketularan keterimane Pak Suntoro to Mas Gareng. Amin amin. Nggih. Oke, wong jenenge nggih beliau itu bisa sukses Nggih. kecuali dirinya pribadi juga dukungan orang-orang sekitarnya dan plusnya Nggih. beliau berusaha dan berdoa. Panjenenganing Pak Suntoro ku ora mung teori tok, ning kudu nganggo praktek. Leres. Niku nyontoni karo karyawane ora mung dadi seneng merintah nggih to, ning bisa nindakake sing kanggo contoh para wandane utawa karyawan utawa sekabate. Lah niku hebate temriku. Mula alhamdulillah Mas Gareng, acara ora mung bengi niki. Lho kapan mulai? Rangkaian acara tanggal 13 ngantos 23 Mei turnamen bola voli. Oh. 23 ngantos 28 Mei perbaikan jalan, saluran dan masjid. 28 Mei siang reok topeng ireng. Wah. Malam pagelaran wayang. Loh niku ora hebat. Nggih wong jenenge niki totalitas nggih ngeten. Leres. Perayaan sewindu nu luar biasa. Jadi cara menungso sewindu lak 8 tahun, cara menungso ki isih anak-anak. Leres. Tapi bagi PT Bolo Sewu Berdikari sewindu itu umur yang sudah mapan dan mandiri. Amin. Wah jan panitiane Piye Mas? sing ngladeni Pak Bacan ki. Pak Bacan sapa to? Pak Bayan. Pak Bayan kok Pak Bacan kaya watu ae. Pak saking le nyedulur lho Mas. Diaturi kok aku ki nganti bingung. Monggo Mas Bayu diunjuk teh rung entek ditoni anu mineral entek tokke kopi. Lah iki malah sing endi sing arep tak ombe aku. Aku le anyel kopi panas kon ngombe mlocot ya lambiku. Niku bentek-benteke piyai mriki tresna karo panjenengan Mas Gareng. Alhamdulillah. Niki sonten wau napa menika sampun wonten adik-adik adroh sing ngisi niku ya melu ndongake lho. Dados Pak Suntoro niku sapa-sapa dirangkul padha. Ora beda-bedake derajat pangkat lan uga ora bedake kuwi agamane apa, kulite wernane apa, wonge sapa ora dibedake, kabeh dirangkul padha. Mula balane ya akeh. Nggih. Nggih wong jenenge niki nggih mugi-mugi semakin kesananya atau tambah tahun, tambah umur semakin maju. Amin. Mas Gareng. Ayo iki aku tak ngicipi suarane Ibu Waranggana. Mangsaku banter anake karo bapake.
Lha ngapa to? Wong jenenge wong semangat iki ya. Semangat kupingku semangat ngene iki. Iki anu, kula tak nyuwun lelagon yang bernapaskan agama Islam. Nggih menika pepeling. Nggih, pun mriku. Karya Bapak Haji Anom Surata. Kula tak nyuwun tulung karo anu Waranggono, anu Mbak Dita karo Nduk Ayu nyedaki Mas Gareng kene. Monggo. Yuh metaram. Neng. Ae aoe aoe Kupingku ngetan paling ulon matur nuwun wis padha sowan. Ngapa, Mas? anu ya sinden saiki lho tampilane iki lho kaya ngene iki dipangan rong dina rong bengi rantek tenan. Kok iso dipangan rong dina rong bengi rantek? Disawan nyenengake dadi nyenggol we man-man lho. Nggih. Ora rantek-entek. Mula aja mung nyawang gandare ning wajib diicipi suarane. Oh. Niki lagu pepeling kula kintunaken inggih menika pepundhen kula Mas Suryanto, Mas Joko Sunarno, mboten tindak. Mas Joko Sunarno adikku Anggara, adikku Waris. Wah, Mas Joko Sunarno ra Nggih, tuwin kadang kula Mas Ki Hartono Oye, nggih. Kula kentuni lelagon kali Pak Bayan. Bayan. Wah, kuwi seksi sibuk tenan kuwi. Senopatine Pak Suntara tenan, nggih. Pak Bayan. Yo dibawani pepeling wiwit saka Mbak Dita dhisik. Oke. Monggo. Ya Mbak, diaturke bawa pepeling. Monggo. Ya Mbak. Lagi sak larik bakso wis metu. Ayo. Saking metuku kuwi jadwalku salah jam. Ngelang apa ta? Lah nyambut gawe pas bakso metu kuwi piye? Sampeyan aja gelo. Napa? Jenengan ampun gelo. Bab lha iki Pak Suntara, Pak Bayan wis pirsa. Oh, iki wancine limbukan. Bakso tak tokne ning ora kabeh. Mas Gareng ngurung dahar, mula disisihke. Alhamdulillah matur nuwun. Nggih, mula ning mburi wis disisihke iki to. Bakso, sambel goreng, jeruk, kopi dadekke sak kresek. Wis, sesuk arek mangan. Iki ora suguhan kuwi turan. Loh, ora apa-apa Mas di blender kayak jeruk ora krasa. Ayo. Ora krasa. Oh yo saempere dhewe-dhewe piringi dhewe-dhewe kok terus karep. Ya ta. Ya ta. Ngewangi dalange kowe. Lah bosku kok aku melu dalange kok. Wah ngono. Ayo tutuke Pak Dita. Ayo. Nonano wong urip ning donya nano bebasan mong mampir ngombe Hop suarane apik larase pleng iki ana jatah 50.000 nggo Mbak Dita. Alhamdulillah. Makasih Pak Bayu. Nggih, ayo ganti. Nonano. Sulit kang limang waktu Nano, ayo. kudu tansah dipun Suarane apik, larase cethok nya jatah 50.000. Matur nuwun Pak Bayu. Yo, tutuke. Iku cagak agama. Hup, Mas Gareng.
pakartikan luhur. Hup, suarane apik, larase pleng. Ayo, tutuke sik. Nano. Ngedoken tumindak mungkar. Endi duit? Yakti urip kok endi duit. Ora dedet apa kok urip? Yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya Sing nuthuk kita aku wae. As! Kowe ngene tok, lah sing nyuara telake sempal. Lah wong ngenteni gong ngono kok ya. Ngenteni gong ngenteni 50. Lah kok ya sik eling ya. Wah, gue iki ra tau lali ya. Yo, sik diaturke. Buka celuk Mbak Dita langgame sik. Maka. Ayo. Iya Mbak Dita. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan wis sumadang wayahe sembayang tapi wajib gawe pangeran cakae agama limang waktu kudu tansah jaga ati istiqomah sing tumani Mbak Dita. Ayo. Irama seger cak, mangga. Mangga kur sedaya nggih. Kakung, ayo. Putri. Kakung. Pur. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken pepiling Mas Gareng. Niki lalagon nggih ngemutaken ingkang sami mirsani. Kula kepengin tetiru kali Pak Suntara kok Mas Gareng. Bab napa Mas? Sugengipun Pak Suntara menika raosipun ayem tentrem. Leres.
Sabab menapa kok beliau menika sugengipun tentrem ya kuwi gondelane L cacahe 5 Mas Gareng. Napa niku? Sepisan luhuring budi tegesipun akhlakul karimah. Leres. Kaping kalih lomoing bondo tegese amal jariah. Betul. Kaping 3 lembah manah niku tegese lemah lembut. Betul. Kaping sekawan lega legawa tegesipun ikhlas. Satemah manggih sing kaping gangsal lulus raharja nggih menika slamet donya akhirate. Lho niku. Nggih, tenah. Piyai iki nek wis napa imane kuat ya ngene iki kaya Pak Suntara ngeten iki. Wala ya dari syukuran aja sudah menandakan beliau itu orang yang beriman kuat. Titikane napa kok sampeyan iso ngendika ngoten? Orang yang beriman kuat tebal itu jangankan kok diberi rezeki, Nggih. diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya dengan musibah ini Allah masih mencoba umatnya. Nggih. Nah, kira-kira sanggup apa ora? Leres. Makanya beliau tetap bersyukur walaupun diberi cobaan. Jenenge wae tasakuran. Tasakuran mula wong sing beriman selalu bersyukur. Kalau orang yang beriman genten tandane. Pripun? Wong sing imane tipis niku wong lanang karo wong wedok beda. Bedane ana ngendi? Yen wong sing imane tipis, wong lanang semakin kaya semakin nakal. Oh, ngono niku nek wong lanang sing imane tipis semakin kaya semakin nakal. Nek yen wong wedok sing imane tipis, Nggih? semakin nakal semakin kaya. Oh iya. Niku kanggone wong sing imane tipis. Maka jadilah orang-orang yang beriman tebal. Nggih, heeh. Aja nganti kirut marang gebiaring donya, gebiaring jagat sing ora langgeng. Nggih. Yen enten napa-napa dianggepno pacoban saking ingkang apa napa? Anyipta jagat. Anyipta jagat. Leres, heeh. Sik, iki gandeng waranggana komplit, aku tak nyuwun tulung sik. Ayo, aku njuk tulung karo sing lagi mangan bakso kae. Kosik to kaya wong lagi menikmati bakso iki ya aja diganggu. Lah sing di Kula nyuwun kali Mbak Dini. Heeh, Mbak Dini karo Mbak Eka prihatine isih gen jumeneng ning kiwa kotak kene monggo pentaram yo. Ae aoe aoe Apa Mas? Ayo suwe ra tau ketemu ki ngangeni Sinten? kowe kuwi lho. Oh, kula. Ora tau ketemu kowe. Nggih. Pirang-pirang tarup ra petuk Mas Gareng. Heeh. Saiki ditambani kangenku ya Nduk Dini karo Mas Gareng. Mboten nih. Lho kowe ora kangen to? Kula mboten. Biasa cawe wedok ki agar tak tolak cintanya terus akhirnya ya begini. Ning aku anu lho, aku rumangsa ayem tentrem isih ketemu Mas Gareng lho iki. Alhamdulillah nggih. Ya ta? Nggih. Mergo bar Idul Adha ki aku ki waduh ki Mas Gareng piye ki aku. Mbak isih. Ora kanggo. Lara aku. Saiki wedhus saiki lemu-lemu mosok dadelan tok ngene. Ya ora. Oh, ngece. Dini. Pripun? Sehat, Pak De? yo. Alhamdulillah. Jenengan nggih sehat to Pak De? Ora sehat apa dadan putih ning kene? Lho takoni apik-apik kok. Duka terus lho. Lah wong wis keadaan kok ngene sehat dong. Sehat. Yes. Nggih. Heeh. Anu, Pripun? manggonmu saiki ning ndi? Teng Solo. Karanganyar. Oh, Karanganyar. Nggih. Ning aslimu saka Nganjuk. Nganjuk Jawa Timur. domisili di Karanganyar. Karanganyar. Mergo sakniki dadi guru SMK. SMA. Oh SMA, Nggih. SMA batik kuwi dadi guru. Kaya sing bayari ngarani kleru. Ora wong SMA yo SMK. Lah wong setahun padha wae. Iki guru. SMA SMK niku setrata Pak Ya De. nek beda. Benten. Beda ya SMK ki. Beda. Lah Karo jenengan SMA. ki mboten bayari nek yo nesu-nesu ki yo ngopo? Kandhane yo. Niku saking kangene karo kowe kok Di. Lah nggih. Kok Nggih. seneni ya ket mau pripun? Sewu takon Nggih. wis dibojo apa rung? Dereng.
Tenan. Nggih saestu. Umurmu iki pira? 25. 25 wis wancine ngedu. Kaya Napa, Mas jangkrik Iki? ae wancine ngedu. Ya wis wancine golek jodoh. Ayo. Nggih. Cek. Kula niki mboten kesusu, Pak De. Heeh. Kula keret-keretan mon mboten napa-napa. Oh. Kowe yen keret-keretan entuke kok nada gitu. Aja. Arep kaya ngono niki cara kanggo. Ayo. Nada ki manusia edisi Rasto. Nggih, yo wis. lagi anu apa menunjang karier sik. Karier, nggih. Heeh. Nggih. Ngapa iki? Iki yo sinden. Lho. Kok sik aku lara ati nek sampean ngono kuwi. Kok lara ati piye? Lah dini mang takoni apik-apik bareng ngerti sijine kok ditokoki iki ya sinden. Lho, wong takon iki wajibe piye? Lho, niku ya sinden ya diwangsuli ngene lho Mas. Arep kaya tugelan debok ning kuwi sinden ngono. Ngerti ora? Arep kaya maesan ning kuwi sinden ngono. Mesti nyenyek kowe. Kowe aku mau takon ngono mbok lokke lah kok kudu gelat debok mah iki patok dalan. Ya aja ta, aja ta. Ora aja mesti ya Nduk Cahayu. Sok jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Lah, nesu to, De. Jenengan kok Jenengmu sapa? napa, De? Mula wong iki aja sok gawe gelane Lah wong. nggih. Anu iki bareng nesu kuwi mripate mentolo kaya topeng barong lho. Wong Ya, ditakoni apik-apik kok. Nduk Cahayu. Inggih, Bio. Wah, Jan, kaya ngono kuwi lho suarane apik kaya ngono kok. Suarane apik kok tak takoni meneng wae kok. Cahayu, piye, Nduk? Karo bojoku galak iki. Nduk Cahayu. Inggih, Bio. Wonten Aduh. Paring asma sinten? Inggih, menika kula ingkang nderek sowan Eka uget-uget. Mbak Eka uget-uget alias Mbak Eka Prihantiningsih. Inggih. Lho, wong bocah renyah kaya ngono kok. Inggih to wong ya wong jenengan cobi meleh De. kudu grapiak semana renyah. Mancene nggih ndereke Mas Bendra. Napa to, De? Pamane. Kowe iki ngapa? Dene arep takon kono juweh wae kok. Ya, Nduk, aja. Cahayu, ya aja dadi atimu, ya aja nesu wong karang aku ki ya arep takon yen ana salahe ya njaluk ngapura ya, Nduk. Oh, budek. Aja nesu. Ora mangsuli. Nduk Eka. Inggih, Kowe kan Bio. ditakoni Mas Gane kok meneng wae kowe ndek masalah apa jane? Mboten kula nggih jane rada ra penak ning ati. Lah ning apa kok atimu ora penak? Ayo ora kok piye wae mang sing siji dibagekne api-api kaya ngono ayune suwe ora petuk kangen ning ati. Bareng sing siji iki yo sinden. Piye apa gak lara ning ati rumangsa? Jangan memperpanjang hal yang sepele nanti jadi masalah menuju ke penyakit. Jangan memperpanjang hal yang pendek. Pendek lho. Ora. Lah ya maksudnya aja ndawake perkara sing wis rampung. Ki Laneng. Laneng. Aneng ki bojone sapa? Rumangsane ora lara ning ati. Kok sik- Kupasan aku ki yo wedok dandan sinden kaya dini, kaya liyane rumangsane kok terus mbok padakne ora kaya sinden terus aku padakne dadi apa kok aja lanang-lanang kok dhewe rumahsamu kowe apa kowe aja. Nanti kentekan napas ngono ora mandeg lho. Ora aja nggih nesu wong kok iso. Wong ki sing simpel, aku mau ngomong piye? Lah tekok iki yo sinden. Kowe ya sinden. Sing siji Mas Bayu ngelokke kaya debok, sing siji ngelokke kaya patok. Sapa sing ora lara ati? Sapa sing lara ati? Lah Sapa? sing loro ati sapa? Sing lara ati yo aku. Lah kok takon? Lan aku genahke. Genahke. Apa ora? Wah, aku sing ngerti alamate kok digenahke. Urung tak kirimi Sherlock. Wong simpel, kowe takon, iki ya sinden, aku sinden Pakde. Bar. Lah genah dandan gelungane apa tukang tandur. Rumasane kok ora terus radi wongne aku. Ya, kuwi ya sinden. Tukang tandur saiki ora gelungan malah di rebonding. Mas Gareng, sampean Wah, jajar kae kok jajar maling iku Nek aku. kula mboten napa-napa. Piye to, Kak? Apa piye wae Pak De Gareng kuwi tetep tak tresnani. Oh, nggih no. Senior kula. Sapa to sing ora ngerti? Sinten to Piyai Mbala pundi to sing mboten ngerti? Heeh. Panjenenganipun wis kondang kawentar Ha-ha. ngesti Pandhawa wonten ning YouTube. Iya. Wah, Pak De Garangan Semarang sing wis kondang ning ndi-ndi sapa sing ora ngerti kok.
Ya ngomong sing lah. Kok nesu apa to? Kok wong tuwa doleke garangan ki lho. Lah nek gendeng Semarang kae Semarangan. Heeh. Jogja kae Ngayogjan. Nek Seragen, Seragenan. Ah, Nek Gareng, Garangan. Lho, ning heeh lho. ya aja ngono karo wong tuwa aja ngonekke garangan. Aja. Kuwi arep piye-piye kuwi leluhur. Ya kuwi awake dhewe kudu ngejeni. Rumangsamu aku wis mati. Tegese jenengan Piye to kok salah meneh iki piye to? Leluhur. Oh nggih. Kok leluhur? iya. Leluhur kuwi wis ora ana. Oh nggih. Leluhur. Oh. Mas Gareng, Nun. sampean aja nyepelekke. Apa? Arep kuwi mung kaya tumo. tugel. Arep kaya tumo, ning iki suarane apik. Tak pamerke sik suarane. Ora apa Mas Bayu ancane Roy Sindak tumo salah tak. Dadi ora tau Roy Sinden cantik iki sing piye iku ora ngerti. Cantik. Iya. Iki sabone ning nggon kebun binatang kok. Ora tau roh wong. Ora kowe iki ngenyek iki. Piye to apa to? Belonan. Kaya ngene iki dene apa? Aku diloke tumo. Ngawur. Apa? Nadyan dedeke iki mung sak portal. Iya. Omong ngono nek aku ki sinden kijing ngono nyawa. Eka, ayo tak nyicipi suaramu sik. Ayo. Aku kijing. Kowe lek anu karo aku karo kowe aku tresno karo kowe. Aku kijing kowe isine ya. Gelem Mas, gelem. Kan wong loro. Heeh lho Mas. Tak Lho tresnan. Mas dadine, Pak De. Aku kan dadi Heeh isine. Apik Pak De. jangan aku kan Pasangan serasi ngono aku kuwi. kan masih suka memandangmu. Alah. Ya engko aku sing naburi dhuwure. Ayo malik pelok. Ayo Nyidam Sari, Eka sing bawa kocape kowe kedanan karo Mas Gareng ngono Kak. Ayo, gandrungan Mas Gareng kuwi. Kula kedanan. Heeh. Mah, Tak mah piye to? wah ora nek sing luwih ganteng sithik apa piye? Kowe aja ngenyek. Arep kaya bokong dicet. Kuwi anggapan kuwi bagus dhewe. Oh. Kowe apa kowe ora ndek gawean to? Lah apa? Bokong kok mbok cet ki lho. Ibarate, ayo. Ibarat tok bokong dicet. Ya Kak, kaya ngapa suaramu pamerno Mas Ayo. Gareng. Ayo. Duh, wong bagus ngono kae. Ayo. Cakepane pertama duh wong kakus. Bagus. Lah wong wedok ayu-ayu sapa kakus iki ngopo? Kakang Mas wong bagus. Bagus. Iya. Yo. Duh wong bagus. Kok saja panjenengan menika ngindari marang kula. Bapak jenengati. Wong wedok ora itu. Aku ning kene. Pindah ki omong main ketoprak pindah ora omong. Lha wis tak kode lho. Kode. Nek jam 2 aku pindah. Oh iya. Wong aja kaya ngono. Nisi-nisini disawang piyai sakmene akeh kok. Ora apa-apa, aku bakune tetep tresno karo kowe Mas. Ya piye wae diomong wong akeh, aku tetep tresno karo kowe sabab ora wani. Aja dawa-dawa yen ngomong. Yo, Nano. Yo. Kaya ngene wong nandang asmara. Ora hidup sing. Kok wis wani nyedhaki aku nembang kowe lali apalane. Oh. Mergo sing tak eling-eling ya mung sliraimu, ora ana liya sing ning atiku. Ora roman ra paten. Apa? Wong roman wong lanang diraek-raeke. Sliramu ora slirai. Sliramu ora sliraimu. Lah nek duwe rai lah arep nyawang piye? Lah oh iya. Ayo. Oh. Nano. Yo. Apa mengawakku dhewe? Yen kowe pancen tresna karo aku, yen ngojak posah pasian aja ning kene. Ning ngendi? Golek nggon sing rada aman ayo munggah tandon air kae. Ora ana wong jayangan ning tandon. Dibanding sawang wong akeh. Yo genti dini, ayo. Wah iki seleraku. Sing gandrung Mas Gareng. Oh aku. Jenengan gandrung kula Pak De. Kuwi nek kuwi sing kedanan sing lanang, nek wedok kena ora mungkin aku jenah. Nggih, kula mboten kok.
Ngempet di lu. Wis to kolu-kolu. Kaya pil. Ayo. Dote. Aja ngrangkul, sing kon ngrangkul iki sapa to? Lah Roman kok. Lah yo etuk ngrangkul kudu pas karo kata-katane yo tembang. Oh. Dipaske, Pak. Ayo no, ayo. Duh dewa Jawa Tagung welas Ngatos-atos, Mbah. Ngarep ngeterke suntik Mbah tadi ngatos. Kok ngatos-ngatos. Kuwi marahi ngendoni-ngendoni. Pripun? Aja tak celuk Mbah kuwi. Lah Ya kok- tetep Mas ngono Oh, lho. Mas. Kowe iki tak sawang karo Pak Degareng. Arep Pripun, wis pripun? arep wis pucet, aja tak celuk Mbah, celukan Mas. Wes Pripun, Mbak? iki tak condro. Embane kowe putri ana ing taman keputren sing lah niki. lagi sesandingan. Coba tak coba-coba. Heeh, jadi. Deh putri Tadi mriki, Pak De. Nah, ana ing pripun, taman pripun, Mbak? keputren. Deh jan dirambati tekek. Ya lah dalah. Ayo. wah wedok cerutak. Ayo tutuke Mas Gareng. Wah. Ru, dindingane Ru. Aris kok Heru. Ru Suarez. Ayo. Welas nomring wa Noe. mami. Mas Bayu. Niki mpun setruk. Kuwi joget kok setruk kuwi. Aron sing karepe Ayu rupamu landhep lambemu. Lah pripun ta? Lah jenengan ngeten-ngeten. Nek aja pujak-pujake wong tuwa stroke to. Lah kula nak ngaming tanglet to. Utang-utang stroke iki penyakit sing ora enak. Kok ora enak piye to? Lho yen mati separone ngene ora apa-apa yen mati separone ngene. Sing mati kene tok. Waduh. yo kek Ora Oh, telake dadi lho. luwih penak nek sing mati separo kuwi posisine kaya mau ya, Mas. Oh, ya ora penak kabeh. Omong Ayo. Nanano. Sok kapan katekan Nenoe. jejeran wong ayu Nano entek iki. upama sira nah kuda tanpa prau sasansara ing Jaladri. Nonano yo. Coba ganggu lagi latihan. Latihan setruk. Yo entekke nyidam. Nyidam sari ya semoro. Ya aja nesu ta ya. Ben nembang Ayo. ape dineki setruk kok. Ora nyidam. Ayo. Nyidam sari ya. Ya. Ora ngenteni komandomu. Tak deke dhewe. Tembang kangen dilanggamke sik. Yo Dini buka celuk. Maka. Yo, Nduk. Wayah wengi udan bisa wis banyu kang tumetes dadi saksikan nangis wong sing tak tresnani Yo.
Terima kasih matur nuwun. Ya Malik Slendro. Aku njaluk tulung Nduk Gentari karo Nduk Ayu. Nggih. Bendrong kulon lenggeran cara Banyumasan gen dibersani. Wah cocok. Monggo, yo Mas Pandu, monggo sik melangkah. Monggo, yuk. Diaturke bendrong kulon. Bendrong kulon. Monggo, ayo. Weton Banyumas. Weton Banyumas. Mengko Mbak Suci sing sesindenan. Oke. Monggo, yo Cak, diaturke. Monggo, yuk. Yo. Ya.
Terima kasih, matur nuwun. Wis diaturke beksan Lengger Banyumasan. Mas. Pripun? Iki sijanmu kabeh lah. Nggih no. Jan iki ngerti iki si Ayu kae. Heeh. Sijine sapa? Gentari. Nar kenal engko ning Patet Songo. Oh, Kok nggon gara-gara tak wektu sing longgar. Tandani kuwi. Mengke mang ngenteni kaya ngapa suarane Gentari ku mang coba bakune tutuke lagu. Ayo tak dereki. Aglar kang samya sibo Tindara pinggang samudra